Asik. Yo suwane Mas Atung. Yo. Si jatuh hati Hello, hello. Anteng-anteng ye kembang jempoko. Mano abrit menclok nang witing pari. Ali-ali je ambat kuningan. Mandok gemak menclok nang witing sawo. Bareng pena Kanting bang cempaka tanda mata uga tanda tresna iki sakana yen nyati rasane ning ati kala. Matur sembah nuwun. Amin amin amin. Rada guru. Lah ndi men lembu. Hebat. Biyen Reuni. lho biyen nom-nomane kemu ayu. Tenan. Sampeyan tahu apa nakal. Tanah iya rada ayu lho biyen iki. Nah, cek ketunggunan plentung karo yoga pola kaya. Nek yoga karo plentung gak enak kaya apa malahan. Ha iya lah ya. Priyo sik aku. Kanggo jazz. Iki sampean Mas. Kulino disamber tumpeng ya ngono. Piye? Omongane iki jenenge celomat-celomat. Lah, sing apik. Piye? Sing apik kita ngayut celomatane kuwi, ngono. Sing marai laris. Heeh. Lha iki sampeyan mbane iki ayu adol cangkem kabeh. Ning tenan koyo 1 2 3 iki jantak aku iki mau. Pripun? Ketok der tenan. Oh. Aneh lho golek dagelan kaya ngene iki. Der wae cedak beduk kok. Ngo. Ayo sing cado lho nganti kalah. Kalah. Iki mau kalah tenan. Kalah cerita maksudnya. Ora lho. Kalah cerita, mergo pinter. Wasis. Pinter. Wasis mergo wasis kok satria. Iya. Lah iya mergo wasis. Leh apa mbuh? Wis betoe ora usah dirembuk kaya Oh. kuwi ndak malah sing nom-nom. Sing sepuh iso dadi tuntunan. Iya. Aja mung trimo dadi tontonan. Ki mboke Mas Piat kono. Lah iya ya ngono kuwi nek iso ki ngono. Dadi iki lah ketok sepuhe. Nun Picak apa piye? ketok sepuhe. Heeh. Dadi lek nyepuh